Ada nih di. Kelas kayak adikku bahasa Inggris. Cacing lek kok menapa iso bahasa Inggris iki? Ya iso. Nek pancen iso tenan ki. Bahasa Indonesiane mai apa? Saya. Lah terus nek baby? Ya baby. Lah nek my baby? Ya menyak telan. Masya Allah. Oh lah pinter men kowe, Dik. Sambil dino tak las kok. Wah, tenang. Yus game pun Mas tak. Ya ana. Oke. Ayo wes, hati-hati. Nggih. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Generasi saiki jan wah la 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 la. Masuk. Cok. Halo, luwak wet coffee passwordnya. Bisa bikin nyaman tapi cuma sebatas teman. Masuk, cok. Wah, aku iki kok wis ndak karo-karuan pokoke. Kowe nang ndi? Biasa nongkrong. Nongkrong ndi? Tempat biasa, sini-sini. Siap, tak jemput. Oke. Cek ya, Pi. Ah, tak pamit sik, iki kok bolo wae. Sorry, Pi. Oh ya. Pamit sik ya, Pi. Tak usah banyak bicara, numpak gas. Medut, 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 beri. Is. Kompak ah. Eh, bocah ini, kita maksudnya? Mangkle aneh kono. Nah mau makasih ambil aku kan jadi yuk pamitan sih lah kayak gitu ngono. Boso, nah mau teko-teko ngono. Ngono kok jamu? Wes saya kira pedot wes lah saya gila. Isu lu ngambil lah. Yo, nopo neng gini. Jadi gue cewek. Dulu ya. Kenal kayak aku. Yo meng Andi. Apa wih lah. Bingung aku. Pak, kuwi lho, ngakon aku lek kon golek mantu. Dekne pengen lek duwe putu, ngomong putu. Wah, putu. Wah. Engko seumpama ketemu Samsul. Aku mesake tenan nek ngene iki mesti dhewe lara ati iki. Iki bukti wis ning kene ning HP. Kok dudohno iki tolong diamanke buktine. Oh, siap engko tak amane, engko tak lapor ke ambek Samsul. Masuk. Iya, kepok engko linggis ya. Samsul. Yo, sae. Wah, Samsul lek ngresek ngamblek kene kok. Woo. Oke, betul kan mangir entuk-entuk iki piye? Wah, mangel sae. Sini lho iki. Oh iya. Napa-napa iki? Aku mungkin liwat. Lewat ambil ulu-ulu. Dari ini gendamu ini.
lah wong paling ora tenang bombah. Alah kok kita harus belajar bu tenang kita pusing. Aku kira ngapusi. Kayak sudah ada mungkin kita sudah ada duit. Bu, ya duit. Apa wae tak lakoke lho. Apa aku mergo ora duwe dadi komplain cari janji apa mergo kahanan nurepku iki blarat bondo sede karo urepmu. Sabar weh, bakal suatu saat menyesal. Weh, saya bali weh. Yuk, bali. Wes, saiki sabar. Dhewe wis milih wong liya. Bakal akeh yo suatu saat bakal. Dek. Napa, Mas? Balik urut. Dulu ya apa? Dari ini Pak Guru ki, kuiki tanah surga. Tanah surga sekolah ngerti. Kayaknya tanah surga nih para pejabat. Hancur aja. Hancur ini kok lah. Hancur ini lah. Ngomong ke apa? Tidak, tidak. 100, ya madang ya. Maripan.